Lur. Tak jai dolan ning alas. Dalane kaya ning Nikeri jarene Pak Kamsia. Harus Pak alas. Nikerine Jawa iki. Nikerine Jawa. Wonge mabuk. Sama Kamsia. Kamsia mabuk. Harus Pak Yakin. Nang toilet ya, nggih monggo Pak. Oke, Pak. Ya. Mas. Oke. Apa itu Pak laute Kamsia? Iya. Mati kok ning kono tapi. Kono siram amat ngelu. Lamari. Lihat ya dulu aja. Niki mboten iso bahasa Indonesia Pak, sing Suriname. Oh, Suriname. Jenengan pundi? Wong Bantul. Oh, Bantul pundi. Oh, cerak. Niki wong Suriname. Jadi nek bahasa Indonesia mah bingung. Oh, iya. Nggih. Nah, sirai mumet. Ngerti sirai mumet. Nggih, nek Jawa kok saged nggih. Kromo nggih saged tapi dhek le balesi kangelan. Apa? Engko tak golek kene, tak tukok kene kan siang. Kowe rasa nangis mesake aku. Seruk. Nggih. Kuwi nganggo gula batu Pak Palas. Gula batu. Gula batu apa nek cara Suriname? Batu ke batu rek ini iki gula batu. Nek cara apa? Cara Londo apa Suriname lingkarane apa gulane kuwi? Gula iki. Ah kuwi. Enggak kenal gula. Ora duwe. Duwe ya, aku wis miruh ya ning Holland ya. Ya mau jenenge ya sayur ya gula batu. Ya gula batu to Pak. Nggih to, sami to. Jawa nyuwun. Neng napa neng store apa ngene Chinese aku wiruh ngono. Oh, akang. Store Chinese neng Londo. Oriental. Oriental ya. Emang enggak tahu ndelok. Oh. Enggak kenal saya. Oh, Aku nang Oriental tebu kecap. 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 Gede. Lah aku nek seneng neng Oriental mergo bumbune ya komplit to Pak Yo kono. kueh barang-barang. Ini. Nek golek bumbu pisan Ayo. wis. Apa ana ning kono? Rong sasis pisan, rong sasis pisan. Nah kalau nak parkir saiki temperak piro? Parkir saja. Iki Pak Slamet lho iki. Bojomu mabuk numpak motor. Autosik dari. Heeh. Kuwi dipikir wong lanang apik. Heeh. Wingi wong wedok ora. Pripun, Mbak? Nganu orang nganu. Jeruk, Mbak, jeruk. Jeruk jahe panas toh? Nggih. Nggih. Panas, Mbak, nggih. Lho pijet lho Pak Slamet iki. Mesake. Nek wong lagi kasmaran tinggal lho ngono. Iya. Awake ya kesleo kabeh. Tuh. Suriname ado tenan lho, Mas. Iki karo Pak Yakim tak jaki ning gunung iki ning puncak segara. Wis mari. Ya. Wingi kena flu karo watuk. Angine kene bres to. Keselen ta. Kene angine apik lho. Mun jakono-kono riwe. Ala aku bandulan aku nggawa kae. Aku tuku ning Suriname bandulan. Ya? Aku nggawa. Aku mulai tuku kene lek gorono. Aku tuku nang kene. Gorono gorene. Kene cili-cili to, Pak, bandulane. Iya. Ora aku tuku nang Londo tak gono Suriname. Oh, tak pikir tuku nang kene. Aku wingi tuku enang Overcook 5 perak situ. Gajane larang iku. Bluk pergi ngono to, aku papat. Aku tuku nang Suriname. Kayak aku tuku nang Suriname sing gede, Pak. Gede ya? Iya, gede-gede Suriname. Kene cili-cili to bandulan. Betangmu iki, Mbak. Oh, lali aku. Sorry. Sorry. Ya. Sorry, Mbak. Aduh. Ya. Oke. Monggo, Bos. Iki bosku ya. Sono aku nang Suriname, aku melu petak gono mun aku. Oke, lali terus. Ngopo ndi? Nang Ringweh. Oke. Dadi anu tak kenal ke. Nggih, niki Pak. Yakin. Yo batik oke iku wong omahe kudu to ngisor kene putih jejere iku eneng nganu iku gawe jendela plastik dina-dina iku perlu aku mau iku ora apik man iku ora kanu. Ya. Kalau ora nganu ora kesel. Tapi wong urung gelem lunga. Kontraknya wis bar terus di-verleng sak taun. Iku nak kono digawe butik kono iku kedhok to, kedhok sana budaya kedhok. Karek ngabrahe. Nah piye gawe butik ya tak kirimi batik.
Yo to namno nang ada nak Serembukan sik ya. perlu ngomong dhewe Oke, kayak ya, gitu. ya. Engko tak rewangi. Terus nek aku interpromote api to Pak, mergo aku duwe apa itu Facebookku, followerku sosok wong Suriname karo wong Londo ana 11.000. Ya. Iku followerku. Iku ra nang Indonesia, memang tak pilih wong Suriname karo wong Londo. Saged no. Napa? Saged no. Saged nih. Mula kula nek dodolan teng Suriname karo teng Londo laris. Nek ora ngono ora iso ping 14 aku nek Suriname. Kalau amben tahun teng Suriname. Ora iso kudu koneksi dhewe karek disambung terus Ya. cara piye Ya. Cepilek. Ngelabui wong Jawa diaspora. Nabu wong Jawa diaspora. Diaspora Jawa. Yo. Don't worry about the thing. Cause every little thing gonna be alright. Singing don't worry about the thing. Cause every little thing Marah. gonna be alright. Eh, Rise up this morning, kayak api tapi ini kan smile with the rising sun. Be that a bird, with some on the step. Iki, Pak. Apa, Pak? Ah, mengke mriko. Napa? Nang anu, niki teng nganune Wonosari, kampunge daerah pundi nggih jenenge? Gesing, puncak Segoro, puncak Segoro jenenge nggih. Nek kampunge jenenge kula nganu, dereng ngerti ya. Puncak Segoro. Puncak Segoro. Apa itu namanya? Lah gitu, mengke ade munggah riko, Pak. Oh, nggih. Pelaku. Nggih mlaku terus mengke wonten anu to warung teng riko, apik ngene. Kula tak gawe video riko, Pak. Oke. Pemandangannya apik to. Iki Pak Palas, Pak Yakim karo Mbak Kamsia tak jak irine seneng banget. Enggak di ning kono kae. Restoran-restoran yang lain. Ya. Ki ning puncak Segoro. Engko tak jaki mlaku rono nggo Pak Palas karo Pak Yatim karo Mbak Kamsia. Wonge sedo ning warung mau Mbak Kamsia mabuk to mesake. Lagi do ngombe bidang, leren sik. Sika cara Jawa apa, Pak? Apa? Sika. Loro dilarake terus ben mari. Piye? Kok dilarake Piye to? terus? Ben mari. Kan operasi lek Leren. Oh, leren anu. ben mari. Cara Jawa apa? Apa to jenenge istilah iki lali aku. Terus ke leren. Ya. Pak Ibaran Ya. ngerti. Pemulihan nek cara kene, pemulihan to. ini campur bahasa. Tahu bahasa ya, pemulihan. Perlu rest toh, perlu leren. Iya nek baru operasi perlu leren. Nek kene lek ngarani dipulihke pemulihan, recovery, pemulihan ya. Iya. Pemulihan dipulihke men sehat meneh. Kayak awakmu bab pijat perlu turu to. Heren. Kayak wingi. Ora pamit ora apa Pak aku turu. Neng Ada di. suarane kabeh. Wingi to Oh iya. sore. Lah iya. Kesel awake lemes rasane. Bar pijet ya to. Otote lemes to. Ah, iya. Pijet 2 jam. Penak pijet. Enak. Ah, iya. So tak baleni meneh. Ah iya. Wis nomere cukup simpen to. Kayak wange mbegoko kerasan ya, ra gelem malian. Iki apa jenenge? Apa? Puncak Segoro. Puncak Segoro. Ya. Top of the sea. Nek cara English. Tasmu aja lali, Mbak Kamsia. Iya. Oke. Ya, di saiki arep neng kae ning Puncak Segoro. Stok ngene. Sapa sik klambine biru? Aku klambimu biru to? Biru. Iki Jenenge apa, Pak? Kae. Kae.
Oh, iya. Puncak Segoro. Selamat datang Puncak. Welcome, welcome. Nganu dolanan cellphone, Pak. Nggih. Facebook nggih update to. Ya. Nggih, monggo Mbak. Basa Jawa niki wong Suriname. Nah, Nun, piye? ayo ku iki dijelaske ngomong kalian iki, Mbak. Iki bayare apa pira terus apa wae. Itu opo, eneng mangan apa ora. Basa Jawa. Ayo, basa Jawa. Jawanya ngoko ta? Ayo ngoko ya malah ngerti. Ngoko mawon. Jawa ngopo? Jawa Anggapane iki kancamu apa gini? Tak kayak video. Ya. Kita mboten saged. Bahasa Indonesia ya. Bahasa Suriname. Terima kasih keri. Baik-baik. All in 105. Oh. Oh, ini apa wae ya? All in 105. Oh. Kedua keloro tempat. Oh, ono. Segoro Inggil karo Klibar. Oh. Engko entuk voucher makan. Oh. Voucher maem Mangan ya. selawe ning Segoro Inggil, selawe ning Klibar. Heeh. Nek Klibar iki Segoro sik iki. Inggil, Klibar sik ngisor to, Mbak. Nah, Inggih. ya. Segoro Inggil 80. Hah? Voucher maem 25. Ah. Voucher maem selawe. Munggah medun nganggo gondola. Nah. Mani wae. Ning kene mak Gondola. ning kene makanan Ya gantong ngono kae. sego, cemilan, tempatnya beratap, naik turun kereta. Oh. Klibar 55, 55. 55, voucher maem selawe. Dunung, Pak, dunung. Munggah medun Niku kanggo Kabeh, Pak, loro-loro nih ya, nggih. wong siji. Nggih. Nek niki Pak 105 niku ade iso teng mriki. Terus nek niki pun termasuk niku voucher nggo mangan 20.000. Gitu. Mungkin nek nambah inklusif. Engko nek Gondolane aku. nek mangan arep nambah liyane ya perlu bayar. Misalnya engko mangane mau izin tek 50 ya ade perlu bayar 5 rentah meneh. 105 Ewu. Per person. Nggih. Per person tapi iki itu apa wae? untuk loro. Loro. Nggih. 80 karo 55. Nek neng kene tok bayare mung iki tok, Pak, mung 5 Iki medun, aku medun. Nek iki munggah nganggo mesin ya, Pak. Nek iki kabeh loro ngene. Oh, Nek diitung ngene. Oh. Iya toh. Wani wae masin. Mani ya Pak Gondola. Iya, iya. Hah? Mani. Betul lanang kalang-kalang karo kampi aku ya. Hah? Iya. Aku kan kelone wis sampe. Ya gitu ya. berarti Pak Gondola ta? Aku bayar iki. Kita bayarkan. Total piro? Bayar sik. Sik di, sik iki apa sik iki par kabeh? Sis kabeh to? Ya. Kabeh, Pak? Iki ya. Iya, iya, iya. Sing kabeh. Baik. Kabeh all in. Iya. Oke, nggih all in, Mbak. Nih wong 5. Iya kabeh. Kos pisan nek. Nih. Nek nek wong kene cah nom-nom niki nek ngomong Jawa ngoko kan pekewo to, Pak. Dadi bingung karo ama. Jenengan asli pundi, Mbak? Ini sepeda ya kene. Kene ngapain? Apa bungkus itu ora? Hah? Enggak, Oh, milik Kene desane jenenge apa, Mas? Girikarto. Oh, Girikarto. Nganu kecamatane? Enggak. Oh, saya Panggang. Budi ya Panggang. Oke. Iki betul. Bukan. Iki wong asli kene, Pak. Wong desa kene jenenge desane Girikarto. Ya. Kecamatane Panggang. Nek jenengan piantun pundi, Mbak? Kula mboten ngertos. Tapi ya nek tiyang pundi lahir teng pundi. Nggih. Lati Suriname. Langsung ngoten. teng bawah desa pundi namine? Desa Saramaka. Saramaka. Niku berarti Suriname Kulon. Desane Iya. Kulon Kidul. panas. Aku
Ora ngerti. Iki ya. Oke, kok Saramaka lho. Iya, Saramaka to, Pak? Iya. Oke. Tapi Saramaka. Oh, jajiku. Jajiku. Tapi nang Saramaka ra pedhok name kepodho nang Londo, kepodho nang Jawa. Piye iki? Iya, iya. Nang kono ora tau podho aku gitu ya. Ora. Nah, tak pedhok aku tak sikap pisan. Wis tak sikap. Ora kepodho selamat kowe nek. Kau selamat dalam video ini yang guyu. Mau selamat kences nak biru. Oh lah kae. Kae. Aku numpak kae. Kae lho numpak Di kata medi lift. Medi lift ya. Nggo munggah. Engko terus kowe medun iki. Nuwun ya, Pak. Nggih, ya. Mel pinter bapake kudune bapake entuk voucher double. Nggih. Kertas. Kertas. Kayak watu kok ya. Binginya kan partek kok batik nang pinggir. Kucing-kucing kene kan ora usah ampun golek tikus. Lah piye? Nah pinggir kayak panganan. Lah aku tau dene iku panganan kucing. Kowe ngene kucing kok? Ning omah. Iya. Oke. Pira cacahe kucing? Loro. Karena aku kepengen kucing aku gugah. Ndak kedulan to bareng makan. Minggu tuyul wae marah sugih. Iya, Pak. Takon minggu tuyul marah sugih. Awas ya. Ya. Ya, dia munggah sikik terus engko mudhun. Ya, Mbak. Ya. Iki ade medun sikik, Pak. Neng. Silir. Mbak. Puncak stop. Ya. Tapi to, Pak, iso kae. Kayak Pak udah golek Pak, Pak. Anu. Kayak anu to. Kayak dijogo kayak anu apa nek cara kene le ngarani pon-pon. Nah. Kayak rumpon-pon-pon nek kono kae kayak. Apa? Kayak nek bengi dijogo terus kok ditinggal. Tinggal. Gris. Mani Pak medun alon-alon. Ora mani. Apalah ora mani. Kucingan aku. Pak Palas kaget. Aku ngoro nang YouTube. Iya toh, makanya tak jarine. Kowe tak kirimi videone toh. Kene kucingan iki. Ya. Ya, Pak, yuk. Ayo. Ayo, do wani ra. Kucingan kenceng. Aku wani. Kene Pak, kucingan kene Pak, mau gampang. Wes lek nganggo selpon mengko kucingan sik. Nah. Mesake. Ayo, kae lho kadine kono kae to. Ayo. Iki Pak, mantun Pak. Alon-alon Pak kali olahraga. Ayo aja wedi. Kali olahraga Pak. Aja kalah karo wong wedok. Ayo. Golek munggah ya alon-alon sak tekane to. Nggih, tang riku wonten Pak. Ngisor dhuwur wonten mangan nek niki mangan cilik-cilik mungan. Ya. Oke. Lagi ati arep nang anu nang ngisor kono. Nah aku wani ngene iki lho, Mbak. Ora apa to. Aku kowe ngerti Lina? Iya. Kenal? Lina kenal? Lina sapa? Kayak tunggal diri kayak. Aku guyu nang YouTube, piro guyu wong kondelan saiki. Nglakoni dhewe. Nglakoni dhewe. Iki ya Mbak Kamsia kujengan. Aku ngene wae ra apa-apa lho iki. Lah kok iso ngono? Aku wis kulino.
Ya ora wedi ngono lho. Gunung aku. Kayak wonge merambat-merambat. Gila. Ya tapi nek ora medun ya maneman to. Iya. Maneman. Banyak wedi. Ngerti ya. Alon-alon lho Pak, atas-atas lho Pak. Aku seneng lah. Bisa Merambat kayak bisa ngerjain Pak Palas. Pak Lino kan iki. Ayo apa ya? iya, harus turu kene. Aku wis tau ngejaki Lino. Lino kenal kowe, Pak? Lino wong Amsterdam. Le medun kaya kowe ngono linggone wong lesot-lesot. Tina mana? Tina aku kenal ya, Tina. Oke. Alon-alon rasa kesusu. Udah medun dong, hati-hati. Ngene iki marai kelingan terus kowe. Tekan. Ya toh. Kepoyo. Kene ana toilet. Ayo. Ya. Isin wong isin. Delok etalan iki. Saya semuanya beri lo malah bobo. Aduh biong. Aduh biung. Apa yakin? Aduh biung. Hei, ini kalau kering bakar ada. Kawan belum ya. Aku dapat gerung. Apa? Kasale kaya guyu aku ning kono. Yo dhuwure sakmono lho. Teles itu. Ora. Wis nguyu. Ora tampet. Ki wong 5 ya? Iya, saya jelasin. Jadi ini per orangnya dapat voucher makan 25.000. Ngomong Jawa basa Jawa. Ngoko iki wong Suriname. Ayo. Oke, katikene main patang. Aku nggak video ning. Nah, patang, yuk. Jadi per orangnya Amben wong. Amben wong, ya. oleh voucher 20.000. Nah. Nggih. Voucher iki isone diklaim kangge njupuk paket. Iki ana 14 paket. Ya. Ning jero pakete wis ana panganan kali omben-omben. Arek milih. Milih, ya mek karo Mbak Lisa. Arek kurang nambahi. Nggih. Iki Amit nggih, Mbak, amit nggih. Ya, Mas. Nggih. Ya. Pak balas blusukan dhewe. Apa itu Pak nggone ning, Ndredeg rasane gitu. Yo, rai dari nganu ngadeg anteng. Kaya ora gelem diobahke to. Cak mlaku kaya ora gelem to, Pak, sikile. Kene liru rai teranu. Aku ngerti nek rasane kok duwe bungkus Ya, ya. Aku tak biro nang YouTube aku guyu. Saiki ngrasake dhewe. Saiki nang kene aku klekengan. Ngrasake dhewe. Oh, lah. Iki sing urip kameramu. Ya. Kompor bayar. Tapi mau itu, Pak. Ora wedi tak? Bro yo. Ya ora. Iki kaya ning China ana to, Pak, ngene iki. Ning China ana to, ning Cina. Iya, Pak. Ana to. Anune saiki ambrol kabeh. Ah, bubar. Kukut nek Jawa ning ngarani kukut. Dar kabeh. Iki do ning isor do mangan-mangan ning isor iki. Apa bebe suku e kan. Dia jalo. Dia tanya kredit. Nek kawan belum terlihat. Belap terus mana YouTube alpet te hook to freeze. Iya. Baru mek keja letter lagi. Nah, bumbu timi dulu na lupu na grong. Do mek itu e baby. Mina kontrol tak bikin. Mina kontrol. Galok tu, kadang kau mau bedre, mami ni lupu grong mau tu. Ya, benar. Ya. Aku ngat grong semua. Dur ya. Ngomong. Dia mau lap ni. Lho. Manuk. Rekam siar medun itu.
Ora aja anjlok lho ya. Isih intermedun meneh, Kam Siam. Intermedun ngono meneh. Ya. Nah, cari Mbak Kamsia. Rau yang Mana? Ngetan. Ngetan tuh ngidul. Oh. Api toh, Mbak? Iya. Tak kontrak katigen api, Mbak? Kas kok kene. Ini video saya tak Kafe foto. Ya. Boleh. Nggih. Ya srengenge kepenak nek Pak Yakim pilek kena panas penak to. Awas kamerane sebelah, Pak. Apa to Pak ning kono? Bakal tadi guyon iki. Wonge sadar eling. Tapi delok kok sak mlebu. Ya, piye rasane Pak? Ya rasane ora iso ngomong rasane kepriye, tapi dekulku iki ketoke ora iso ucul. Ora iso diobake. Ora iso kenceng. Iku Pak sing marai larang mlebune ning kene. Bayang. Iki mau nak Kamsia ora budal, aku ora budal. Aku dikalah isin to. Aku dadi guyon, Aku saiki kepaksa aku wong wadon iki medhok, aku kalah isin to medhok aku melu. Aku tadi omong pirang-pirang tahun diaspora tadi omong. Gua palas ora wani. Ono terusen. Iya, pancen. Nang bibit kayak omong aku. Dewi ning anu iki ning apa? Ning Puncak Segoro. Masih yo. Hebat pede. Jadi no, be gagrong jasa dulu. Ano tak mi wan ko nagrong, bisi Kamsia gagrong. Sudah sih pino gagrong, gas mau tak mi to heri kayari. Palas no mago mo gus. Nang baby futu mi gagrong no. Ma problem no galok tu baka dalak. O kakka. Wong isin kalah karo Kamsia. Eh, wong kadalak met kayak gini. FA. Lihat. Karo Pak Yakin. Aku nang tak jai ning Puncak Segoro Pak Yakin. Ya. Awake isih lara ning tak jai men sehat sikile. Sehat sikile. Sikile gitu Pak. Rong dino gletak wae. Rong dino gletak wae. Kesel. Ngancani Pak Palas iku lho. Nah, nggih. Iki wong kabeh loro itu. Aku darani jane medun dhisik. Kalau medun keri tapi boleh medun nglesot Pak. Iya. Aku kalah isin nek wong wedok medhuk. Kok aku ora medhuk gaya omong pirang sak uripku. Aku sing Iki gek mikir piye nemu kamu. alon-alon rasa kesusu. Alon-alon. Iki pesenane wis teko lho. Iki anu degan. Aku pesen anu telo. Wah iki enak iki. Apa iki Mbak iki? Ya aku pesen telo. Iki ngenamu iki Pak Palas. Kowe padha aku pesen kasafat. Elizabeth. Ini Elizabeth. Mbak Elizabeth Amit ya. Matur suwun. Ya. Aku kayak gregel iki. Gregeli. Wong isih gregeli lho. Kamu ni forstel ya. Aku telo. Oh, gitu. Pak Yakin Murgat ya. Nih. Iki aku ya dadi seneng Pak nek kowe gregeli aku iso crita karo bojoku to. Aku ora bakal bisa ngrasakake medhuk rasane kepriye. Saiki aku ngrasake timbang omonganku gede-gede nang kene cilik tenan aku. Atine cilik. Atine cilik. Tenan Pak Budi. Nggih, Pak. Nggih. Pak, Klopo iki
Nggih. Iku medhun saka kron. Nggih, Pak. Wonten kerekan itu, Pak. Niku Oh, ada kerekan. kerekan. Nggih niku Oh, kerekan dalam- tali niku to. Tapi digawa ke tangan. Mboten dikerek. Nggih, dikerek nggih. Kula potrek Pak apik banget, Pak. View-ne apik banget. Sedap. Ae dhewe wis rampung. Saiki arep munggah meneh aku arep ngancani Pak Palas. Aku ora tau nak munggah sih aku. Iku wis rampung nek arep munggah meneh. Aku ora ndelok Arep ngancani Pak Palas munggah. Oh, kedel nek munggah. Nek munggah kedel. Oke, Pak. Ayo. Cepet cepet. Alon-alon Pak ora usah kesusu, Pak. Alon-alon nggih, Pak. Alon-alon ora usah kesusu. Kayak munggah nek kedel. Mau le medun ngelesot saiki wani mlaku. Oke, saiki arep munggah meneh. Numpak gondola. Ya. Numpak gondola. Ora mlaku. Numpak antri nang kene. Linggo. Sepur. Munggah malah aku. Munggah gak apa-apa ta? Munggah gak apa-apa lek medhok iku kaya dulu. Numpak kereta tekan Belanda. Iya. Ayo. Golek molor ngono dhuwur. Nah iku lho. Dengkulku wis Wis teko. lele dengkulku. Bisa Jawa, Pak. Ayo ngomong. Iso Jawa ora iso bahasa. Bahasa ora. Bahasa ra iso aku. Ngoko. Sane ngoko, Mas. Ah iya. Suriname. Alon-alon iku lho. Ya iki Suriname kabeh iki wong Suriname. Eneng to sing tekan kene wisan. Anten. Lo beri nate foto sing sepeda, Mas. Dia ngomongin ngoko ngeten iki. Nek Jawa malah. Nggih, napa mboten mboten. Iki ada numpak. Iki kuat wong pira, Mas? 4. Papat. Ayo wis. Telu wae telu siki aku carry, heeh. Karena wong Sik carry loro, heeh. Ya kowe wedok ta ya. Ya. Aku udah ditransit. Aku Ya, udah ayo ditransit. dulu. Iya. Enggak, aku karo Pak Palas. Kowe Pak Palas karo aku. Oh, kowe karo ora apa? No. Iya. Ora usah ngenteni slamet ra ning kene. Ya. Oh, wis. Mabur. Kaget. Ya. Nah. Kuro Pak Palas karo numpak gondola. Sikil aku dengkulku. Oke. Sekarang munggah kono kae. Lah iki ditarik nggo kabel iki lho Pak, kawat iki lho, ngisor iki lho. Jangan nggih. Nggih. 1 2 3. Nah, ayo. Nah, munggah kono kae. Iki ra usah anu to. Eh? Ora usah sikile ora usah. Ayo, rasa mlaku, Dari rasa kira munggah. kayak ngene. Roto Fitri. Tato Petri. Roto Fitri sikile ora kanu. Ayo. Kita iki munggah kono. Kira-kira iki munggahe ya Yey. 20 meter. Game. Game. Iki kawate ngene iki ditarik ngene iki modele. Kok rasane anu itu. Ayo. Kae heha, Pak. Sik mau apa sik sijine nggon panggonan dolan sijine. Merinding aku. Kontrol merinding. Barang Kayak merinding. hilang.
Tapi mah dadi urip kabeh, Pak. Soale Yo, sing- sarafe dadi urip kabeh to, Pak. Yo, tapi kok tenan aku. Kayak ngematke karena merawat ini. Beneran deloke buri. Arep pedang arep deloke buri. Iki kan Ayo. Munggah iki. Keren kan. saiki ngrasake tenan utuh. Aku biyen nanya YouTube deloke wong ngoci-ngoci kok guyu kepikir-pikir ngrasake. Lah saiki aku ngrasake dhewe kepriye. Yo. Kayak jam Lagi. segini kelian kayak itu. Oh. Tapi ya, Ayo. Melayu tuh Melayu nang Melayu. Kok timak-timik. Lha ngapa dadak medun nang kono? Diri ya. Rek. Oh, pengen delok anu pinggir-pinggir. Wis kulinane yo. Iya. Dadi ini ra duwe rasa Rasa belas. wedi wisana ya. Heeh. Kayak gue dolan liyane mau lho Pak Adi ning kono mau heha kae lho. Apa itu? Jadi sampe yo. Hmm. Karena kalau Ora, aku ya. rasa ini. Ayo. Saya kira rasa ini iki wis lakoris pisan. Wis cukup. Apik. Wis sampe. Pinjau juga. Mau menaik kapok. Wong kapok lho. Jadi kena kayak aku nak boleh kena kayak omong. Ayo to kono cerita. Ning nek anakmu seneng Pak mesti. Yo anakku melakukan ini Pak, aku Halo. aku geris sama. Aku ora membuat bular-bular. Saiki bingung karek nganggo mesin iki. Nah, iki. Kita Lah, coba iki. Nah, ya. Nggih. Nggih. Ora wedi, Bu. Lah, aku giris nang kene, Mas. Aku kok kemono ndi kene. Pak Malasir. Aku ya mau medhuk nang kene wae. Oke. Oke. Nggih, Mbak. Nggih, suwun. Ning dhuwur, Pak. Puncak Segoro. Malas wis kapok jare. Ya. Oke. Nah, gitu. Nah, neng omah ya rugi to.